Ayo le, semangat le. Loh, 100.000. Di depan mata. Ya, 100.000. Nek kudune saltone teko terop. Kudu iso kowe. Ya. Anakku sing kene. Ya no. Sing napa ya anu kesel. Ya tenang. Ayo le, ayo jumun. Ping telu lho, ping telu. Arep apa mau? Lah kok delu. Jan,
duwe ponakan kaya entung lho. Sing semangat guyu-guyu masem. Yo. Jalukan. Nah, rene. Kowe sekolah sangu piro? Sekolah Sing 90 garene. Sing 90 garene. Kakean. Lho tok wene sapa? tak pek Topet. Tok nggih tuku apa? apa-apa. Lho apa butuhe akeh men to le. Ya wis kae ndi wayahmu ndi. Wah, kowe aja kapek kalah lho, Di. Ya, Ndang. Jelas lagi A1 wae. Masya Allah. Piro? 2000. Beh, BRI Tos. Copet to e. BRI lho Tos. Oh yo BRI yo. 2000 Tos. Ora apa-apa. Nang oleh. Jan, alhamdulillah masyarakat Bungu. Jan guyub rukun tepuk tangan kagem masyarakat Bungu. Muga-muga diparingi sehat kabeh, seger waras, Amin. rezekine kathah. amin. Wah, Jan ibu-ibu anu gajah. Jan. Unta. Ulah yo gajah unta, wae untane. Iyalah. Jan lipene nek ngono ya. Apa pengkoman mite entah kan. Ya. Iya. Ya wis ditungane Pak, iki mang dalam acara halo. Gelar seni budaya HUT RI yang ke-81. Iya. Ditungane masyarakat Bungu. Masyarakat Bungu, muga-muga kabeh panjang umur, Amin. sehat selalu. Amin. Besok muga-muga iso nanggap priok sing luwih meriah. Meriah, Pak. Sing luwih Tapi luar biasa loh. Bungu ini luar biasa loh. luar biasa. Aku seneng dadi wong Bungu iki. Senenge piye? Alah reokan lo tahun pisan. Oh iya ya. Iya. Seneng aku balurap. Dapur. Ora kok riok tok. Apa? Gajah, Gajah. unta, barongsai. Lo apa enek? Besok ben. Jare enek. Duwe gajah lo. Gajah bae ya. Gajah anu kan lo. Jan. Balurah matur sembah nuwun jan pun nyenengne masyarakat Bungu mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Jan aku seneng kok karo Pak Pur iki. Tenan disawer mang 100 mang Mbah Lurah. Jan seneng karo brengose aku. Jalone Jan Tos. sok giyalah. Jalone. Iya, ayo ganang lele. Wayake lho dilon jatile kaya ngono. Mening-mening ngono lho yo. Pak Ren urung nyawer Tos. Pak Ren.
Ayo.